menunjukkan bahwasanya syaratnya sholat berarti sesuatu yang harus kita kerjakan sebelum kita mengerjakan sholat. Itu ada berapa? ثمانية, ada 8. Oh, saat durunge aku Allahu Akbar, berarti harus ada 8 perkara yang harus kita siapkan. Bismillahirrahmanirrahim. شيء لله ولهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولوالدي وللمسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur mari kita panjatkan kehadirat Rabbi Subhanahu wa ta'ala yang mana pada kesempatan ini kita alhamdulillah saged sareng-sareng hadir di majelis ngopi-noti tanpa adanya halangan, ingkang mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan sehat, pinaringan tetap iman Islamun, sehingga kita selalu istiqomah dalam hal menjalankan kebaikan. Amin amin ya rabbal alamin. Sholawat adalah salamipun Allah mugi tansah katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau adalah satu-satunya nabi yang senantiasa kita tambah-tambahkan syafaatnya. Mudah-mudahan dengan keistiqomahan kita itolabul ilmi, mugi kita sedaya termasuk orang-orang yang selalu dicap ahli ilmu, haus akan ilmu, sehingga kita termasuk umatun nabi bi syafa'atin uzma. Amin amin ya rabbal alamin. Kita teruskan kajian berikutnya. Kemarin kita membahas tentang uzurnya sholat. Terus toh? Nah, bahkan kita sudah sampai tentang syurutus sholat yang jumlahnya ada 8. Kemarin sampai nomor berapa? Kawan. Tadi diulangi apa dibangsuli? Dibangsuli apa diulangi? Diulangi. Diulangi mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki perkara kang bakal hadir ing dalem penggalih bagi musannaf iku faslun ana anggitan suwiji. Rupane faslun syurutus sholati ya utawi pira-pira syarate salat iku thamaniyatun ana 8. Yang kemarin tidak hadir Mas David dan teman-teman, Mas Asrodin, personil baru juga, Pak Aris. Nah, bedane setunggal Pak Aris lemu niki rada alit ning dhuwur. Setunggal rambutnya pendek niki gondrong. Nah, ini gini. Jadi sering saya sampaikan apa itu syarat, apa itu fardu, dan apa itu rukun. Apa saja itu? Yang pertama, moharatul hadatsain, ya kaping sijine suci saka hadas loro. Kita mau sholat kok delalah ngentut, Berartos harus wudu. Kenapa kok wudu? Iya, karena ngentut termasuk membatalkan sholat, membatalkan wudu. Sedangkan ngentut itu termasuk hadas kecil. Ada lagi, karena disebutkan toharatul hadatsain, suci dari hadas kecil dan suci dari hadas besar, atau yang namanya suci dari dua hadas. Nah, ketika kita kok lanjut sewu hadas besar, Mas David, contoh hadas besar, bar kumpul kalih garwane. Bar kumpul karo garwane kok mboten mandi, berartos nyuwun sewu. Walaupun toh sudah wudhu tapi tidak mandi, berarti orang tersebut masih mempunyai hadas besar. Coro cak oleh Mas Tani hadatsul asghar, hadas yang besar. Nah, caranya pun harus mandi wajib. Kemarin saya contohkan nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari fardholillahi ta'ala. Mas Asal sok niat mandine wonten mboten? Cara wingi bar malam Jumat, bar delalah sing nom-nom endo semangat ping tidur bojone. Mas malam Jumat delalah, "Ah, Nduk, gawe iki adik, Nduk, ya." Nah, semisal wis niat apa urung, lelek wah penting samponan, sepenting mangen-mangen. Ndak seperti itu. Harus memakai niat. Ngoten nggih. Ora kok dur teko grusah-grusuh, Mas David. Nek sing nom-nom itu ya oh usah grusuh sing nom-nom. Kita itu ngono kuwi. Makanya di sini disebutkan ketika kita akan sholat harus suci dari hadas kecil dan suci dari hadas besar. Oh, nek ngentut, oh nek batal, oh nek senggolan karo bojone, senggolan karo seorang perempuan yang lain, berarti saya harus wudhu. Tapi kok delalah nyuwun sewu, ah sakit temen to iki, Mas Bukir ra ono iki. Delalah nyuwun sewu selak kepengin ngempet banget dan bojo-bojo urung bojo mojok, semisal. Cara bahasane Mas Ai onani, onani nang pojokan utawa nang mburi omah kono. Utawa delalah nang Trans Jateng, Mas Jukir. Nang Trans Jateng delalah penumpange rung enek nang pojokan pisan. Mojok iki Mas Bukir, Mas Bukir misal iki. Delalah contoh kok ya, contoh kan bisa tidak bisa ya. Delalah semisal seperti itu. Nah, mojok delalah metu pisan. Mengeluarkan apa? Mengeluarkan air sperma. Maka Mas Bokir sing nom-nom sing durung dadi bojo, nah ini jenengane mempunyai hadas besar. Caranya suci gimana? Harus mandi wajib atau katakanlah mandi besar. Niku mawon mandine harus melalui niat yang bagus. Mboten kok angger sakarepe dhewe. Wa taharatu lan kaping pindhone taharah suci-suci anin najasati saking pira-pira najis. Suci saking najis, suci saking najis fi thawbi ing dalem pakaiane wal badani lan awake wal makani lan panggonane iki. Badhe salat nun sewu pakaiane nggih kedah suci. Awake nggih kedah suci. Melih-melih tempate nggih kedah suci. Contoh salat iki nang bengkel semisal, Mas David. Salat neng bengkel iki enek sajadahe, sajadahe suci. Namun sekelilingnya, bahkan di bawah sajadah iki enek mbeleke taga. Ana cecake apa ora? Iku kedah kita detail seperti itu, ngoten lho. Mboten kok nyuwun sewu, seperti kan pakaianku resik, seperti sajadahku resik. Namun sajadah resik tidak mesti suci. Sajadah suci, namun ngandhap sajadah delalah enten taine cecek. Utawa delalah nyuwun sewu selak ngempet banget wong bar nang ngandhap bengkel to, bar dandani mobil SS sing garap saking ngandhap. Ah, delalah arep nang kamar mandi selak ora kuat. Delalah arep nang kamar mandi ngliwati sing damel salat pecirit ngono kuwi, utawa kepuyuh ngono. Ah, beratos tetep panggenane najis. Ya gimana? Harus disuseni. Pakaiane nggih, cara mensucikane bener-bener secara syariat. Jadi saya aturke kemarin mau aturke cara mencuci pakaian yang secara syariat itu bagaimana. Paling sekeco niku ngagem keran. Napa? Pakai keran itu paling paling penak ngagem keran. Nah, kok kula niku biasa nek nyuci niku dikobok, tidak masalah. Tapi dengan syarat kemarin saya sampaikan, ketika kamar mandine utawa kolahe dua kolah lebih. Mbok ajeng dinapanake lagi tidak masalah. Yang penting tiga-tigane tidak berubah rasanya, tidak berubah warnanya, dan tidak berubah bau. Contoh, jenengan gadah blumbang di situ yang ukurannya 55 cm kubik gitu. Mili terus, bahkan ting riku niku anane gur 50 cm. Jenengan aja dicuci, dikoboki ndak masalah. Dengan syarat tiga, rasa, warna, bau tidak berubah. Tapi ketika hanya berubah salah satu di antara tiga, tidak masalah. Nah, paling sekeco niku ngagem keran. Tapi kadang nek ngagem keran kok wong wedok iso ora sabar. Nanging menawi kerane ageng yo penak gitu nggih. Nah, niku. Nah, sekitar terus pundi? Ya nyuci ki penak meleh teng blumbang utawa teng irigasi. Nek irigasine bening. Wah, teng irigasi teng lepen kados tiang pucang ilang ya malah kabiran meneh. Gitu. Nah, jadi pundi monggo nyuwagaken, yang penting di situ bagaimana caranya, cara kita atau kita pun juga punya kewajiban ngarahke garwane kiyambak cara untuk mencuci pakaian yang suci secara syar'i. Ini kewajiban lho nggih. Nah, ngesuk nek duwe bojo delalah nyun sewu nyuci sak karepe dhewe bebojan. Padahal damel salat. Nah, orang awam kadang membedakan utawa nyun sewu, iki resik, Pak. Iki resik. Padahal nyun sewu, bersih belum tentu suci. Paham nggih? Bersih belum tentu suci. Contoh, jenengan ngagem rasukan. Bar dipipisi putrane. Ketok kering. Apakah bekas dari pipis itu kelihatan? Kelihatan mboten? Mboten. Resik mboten niku? Suci mboten? Mboten. Nah, najis. Paham nggih, Mas Roman nggih? Saya turu do gadah anak do gadah anak wis kadung kok. Nek wong kadung ku yo piye carane? Ngoten nggih. Itu masalah pakaian. Nah, masalah panggonan, masalah awak, badan. Berarti wau suci dari hadas kecil dan suci dari hadas besar. Paham nggih? Kok delalah bukan yang hadas kecil, bukan yang hadas besar. Contoh, badhe salat delalah saking dalem ketoke nyun sewu. Tak aturke kalau ini saking dalem pun wudu. Di perjalanan delalah enten burung. Oh, utawa saiki gek rame-ramene napa niku jenenge kolongan. Delalah dorone nelek. Lek neleke delalah nang tangane ki ambak. Najis mboten? Nah, najis. Carane pripun? Mboten kok wudu. Tidak, tapi kotorannya diambil baru kita sucikan dengan air. Paham ya? Contohnya sewu utawa jenengan saking dalem ajeng teng masjid delalah enten telek napa wau? Enten telek doro utawa telek ayam teng tataramban masjid. Nah, delalah kepidak sikile. Berarti dos pundi? Sukune kedah kotoran yang ada di telapak kaki diambil dulu baru kita suceni. Ngoten nggih? Ora kok teko wis penting aku wudu. Nah, mboten kok menangi dhewe. Ngoten nggih? Kan disebutkan harus suci awake, suci pakaiannya, yang terakhir suci tempatnya. Nah, tempat ini sih kadang kiambak sok kadang nyun sewu. Walaupun toh itu karpet, walaupun toh itu sajadah, kenging naminipun air kencing anak kita, walaupun toh itu sudah kering, tetap najis. Kalau ini tak atur lagi, tetap najis. Najis, najis napa, Mas? Mboten. Nek anake wis maem sak ASI. Najis najis napa? Mutawasit. Ma, mutawasit itu ada yang ainiyah dan ada yang hukmiyah. Paham nggih? Ono kan bal suwito. Wasatrul aurati lan kaping pindhone, terus pitelune nggih. Wasatrul aurati lan kaping telune nutupi aurat. Napa? Nutupi aurat. Nah, niki ajeng salat delalah saderenge Allahu Akbar angine ageng. Gitu? Angine ageng, ketoke saka omah wis rapi sarungan utawa celononan. Ning delalah, nyuwun sewu, perokok sedaya to niki. Pak Aris nggih perokok. Nah, delalah ajeng Allahu Akbar delok. Walah, kok sarungku kok kebak bolong-bolong. Tibake, nyuwun sewu, nek rokok rapati ya bolongan, nek lintingan. Ayo niki lho. Ah iki lho. Saya do linting kabeh kok. Nah, niki. Berarti dos pundi? Kalau tak contohke, nek jenengan kok wegah jahit, cukup tumbas Hansaplast. Neng nek Hansaplast yang ditempel luar dalam, kalau hanya sebatas luar saja cepet mlethek, di luar dalam. Paham nggih? Nah, niki lho. Sarunge sok bolong mboten? Bolong. Mas Dani nggih, Mas Dani seorang rokok bolong kok. Kok saged bolong? Nggak saking bantere ini wow. Nah, itu lho. Paham nggih? Mas David bolong mboten sarunge? Tetep bolong. Tetep bolong. Kula kok. Oh, nglinting, tetep nyiprat itu. Apalagi yang jagongan tahlilan bareng ngeten iki kan ra krasa. Bareng ngeten ting-ting ting. Kita Mas Roman. Ya pripun carane? Saderengipun ki salat kedah dikontrol iki sarungku, iki sacelonoku bolong ora. Nah, semisal yang bolong, yang berlubang, yang bolong kok di bawah lutut ndak masalah. Yang tidak diperbolehkan, yang bolong, sing ketinggal aurate bagi orang laki-laki antara pusar dan lutut. Delalah sing bolong kok gegere. Delalah sing bolong dodone, sing bolong sak ngandhap dengkul, mboten napa-napa, utawa digawe malah bolongane cara Mas Ai wong saking senange karo cewek digambari mobil patwal, misal ngandhapi dengkul digambari mobil patwal, lah sarunge warnane ireng, ngono, utawa digambari gethuk, ning dibolong nganggo solder niku lho, gambare mobil-mobilan, mobil patwal. Ya ndak masalah, tapi dengan syarat di bawah dengkul. Paham nggih? Tapi nek nang dhuwur dengkul, ayo dipresake. Nek dengkul termasuk. Ya? Dengkule. Dengkule mboten. Dengkule. Nek pas mriki ini mboten, tapi nek pas niki niki mbon. Pas. Dengkul kan ini, Mas. Tempurung. Pas. Tempurung niki. Nganu. Mudeng celana soek to. Nek pas ugel kita sih toh, yang namanya lutut itu mana? Berarti kan bundaran masih termasuk lutut, ya ndak? Apa lutut ini dhuwur dengkul gini? Gimana nih lu? Nah, berarti kan bundaran ugel-ugel nyuwun sewu nggih. Ugel-ugel ini masih lutut ndak? Masih. Masih toh. Maka disebutkan bainas surrati warubah. Surroh iku de rubah itu apa? Dengkul. Nah, dengkul ini bulatan ini masih lutut ndak? Masih. Nah, masih. Berarti kalau yang bolong ini gimana? Tempel. Tempel. Nah, jalan gampang. Rasah nggo Hansaplast, tempel gethuk wis rampung. Diterima semua. Nah, gitu. Nah, juragan gethuk nggih. Wis gampang. Gethuk kan lengket ya Pak Aziz iki. Tempel not ae ngoten. Mboten tangi. Pripun? Nempel. Oh, ngoten. Paling gampang Pak Aziz, Pak, juragan koran tok tempeli koran pun ngoten niku. Pak. Ini Nggih. kula pernah ngertos pas jamaah ngoten lho. Niki ngajenge kula kan beto sarung. Kadang sok nek pas sujud ngoten niku kadang kan sok kelihatan Kempole. Ah, saking bolongan sarung niki lho nek pas sikile megar ngoten niku. Ha niku diarani ketinggalan aurate mboten? Tetep kelihatan. Tetep kelihatan. Makanya Yang untuk untuk diarani mangke salate tetap dibangsuli, harus diulangi. Makanya untuk mengantisipasi biar bokonge kiyambak gitu, pupune kiyambak kajenge mboten ketinggal dari belakang itu, ayo kita bareng-bareng menawi sholat ngagem celana sadeng. Kadang mboten? Nah, mboten gadah. Kula celonanan Agus nek salat. Celonanan, celana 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 panjang. Oh, nah itu malah aman niku. Nek ngeten kene iwak. Nah, nggih. Nah, malih-malih khususnya piantun kangkung. Menawi salat, nyuwun sewu, sing do ketok nek sing kaos sing celanane moetit nika, terus kaose kaos sing street. Sering sangat kula semerep teng masjid mriki. Oh, salat kok bolongane gini iki ketok yo piye jan. Padahal menawi, nyuwun sewu, belahan-belahan tengah ini kelihatan, ini termasuk aurat tidak? Nah, Dia pripun? Aku mending wong lanang, wong wedok lho ketok kacawete wae ya Allah. Kayak ra salat maksudnya nek pas waktu ya malah tak inceng ini. Nauzubillah ya Allah. Jamane kok nggih. Jamane sakniki jamane do dipayang-pamerke. Nek ora ngono ora gaul nggih to. Leres niku. Ya Allah, jan. Pun intine ketika kita akan sholat, mbah niku tiyang kakung, mbah niku piyantun putri, auratnya harus tertutup. Nah, auratnya orang perempuan, jenengan-jenengan sudah kedah karo nggih Pak Aris nggih, ketika sholat yang diperbolehkan kelihatan hanya wajah dan telapak tangan. Itu pun nyun sewu memakai mekenone nggih kedah harus ada aturan. Contoh saniki gambil. Saniki pun enten mekena jempol. Biasa mboten mekena jempol. Maksudnya ting mriki dari sini niku niki pun enten taline gitu. Nah, niku nek mboten ngertos kadang orang jijik, oh salat kok ora taline piye to? Nah, karena piyantun putri kan sumu. Nek salat enten niki kan ati mandhap. Jadi ini semua era diijar. Nah, ketika ini turun secara otomatis kelihatan tangannya ndak. Nah, nek kelihatan tangannya, auratnya kebuka mboten? Sholatnya batal mboten? Nah, kecuali begitu mandap langsung digeneki ndak masalah. Tapi ketika akan ngeten kira-kira merubah atau menambahkan gerakan tidak. Makanya saya garo-garo jenengan seumpami dereng kagungan ruko utawa malah sampun kagungan ruko tumbaske melih. Tak dongake muga-muga saged gadah arta melih. Amin. Len numbaske mboten kados kala wingi-wingi. Len numbaske rukuwe sing enten jempolane. Teng pundi? Gampil wonten, mboten japri. Tak duduhi nggone. Gitu sakniki soalnya saya tidak semua toko ada. Nggih, tidak semua toko ada. Nek jenengan pengen, nah boleh wonten Mas David biasa Mas David. Kalau Pak Aziz itu di Pekalongan banyak sekali. Ya Pak Aziz ya. Mas Aziz bingung jeneng bahasa sing pundi. Nggih, wong. Wastiqbalil qiblati lan kaping papate madhep kiblat. Ingkang nomor sekawan kita badhe salat kedah madhep kiblat. Nah, kemarin ada yang bertanya sama saya, kiblat dengan barat apakah sama? Sama napa benten? Benten. Barat utawi wong Jawa le ngarani kulon, sing penting madhep ngulon, tidak. Yang pokok itu menghadap kiblat. Nah, kita diwajibkan menghadap kiblat kapan? Ketika kita Allah arep salat Allahu Akbar, saderenge Allahu Akbar bener-bener dodone, atine, hatinya itu bener-bener menghadap ke kiblat. Nah, caranya bagaimana kita tahu tentang arah kiblat gimana? Sakniki pun gampil. Sakniki rata-rata pun sami kagungan HP Android, gitu. Sinaso kula piyambake dereng saged carane pripun niku dereng saged terus terang. Lha sing ahli IT dereng nate ngajari. Soale dasare HP niku kula ya dereng enten aplikasi Kompas iki Kompas kiblat dereng enten. Nah, soalnya nggo Kompas kiblat nggo HP ini hak lah ya gak to. Ngoten niku lho. Makane tak aturke ketika kita sholat saderenge Allahu Akbar ini sudah benar-benar menghadap ke kiblat. Makanya sholatnya kok ana usolli fardhu isya'i arba raka'atin mustaqbilal qiblati, mustaqbilal qiblah. Bahkan enten saya kemarin sampai ada yang rame WA ke saya, salah satu dzurriyyah Rasulullah WA ke saya begini. Ini ada salah satu jamaah atau di kampung kami lagi ada problem tentang masalah kiblat. Nah, kenapa, Bib? Ya, soalnya dulu masjid ini katanya yang bikin itu sakinya masih hidup. Ada salah masjid sini dengan masjid sana itu dulu bikinnya bareng. Jadi antara satu kampung sini dengan satu yang kampung yang lain, tapi bukan sini contoh ya. Kampung A dengan kampung B dulu bikinnya masjid bareng. Arsiteknya pun juga satu, masjidnya juga kembar. Dulu bikin mungkin memang benar. Waktu itu kiblatnya sudah benar. Nah, sekarang karena arahnya kan udah berbeda. Nah, karena orang sekarang lebih pinter tentang masalah Androidnya, ngompasi kan langkung pinter. Nek dulu mungkin karena IQ gitu. Ya sekarang kan mulai enten alat digital dan sebagainya. Nah, tahun ini warga-warga orang situ, orang-orangnya berpengalaman. Bahkan yang saya pun di Kompas, pun contoh masjid alun-alun. Bahkan kemarin juga dari Kemenag sudah memberitahu dan sebagainya. Masjid kiblatnya serong ke kanan sedikit. Nah, tapi orang yang menyaksikan dulu waktu bikin masjid tidak mau disuruh geser. Ditegur dengan salah satu warga, beliau nyuwun sewu, jengkel terus bahasa Mbak. Aku kok wani-wani ning ngelokke aku, wong aku nyekseni iki gawe masjid kiblate seksine kae masjid kono kae padha karo kene. Tidak seperti itu. Karena apa? Masjid yang dulu memang benar kiblatnya, tapi karena sekarang nyuwun sewu, perputaran bumi kan udah berbeda. Gini mboten? Nah, perputarannya bumi udah beda, makanya sering mungkin lah walaupun kita belum mungkin kita mau ke masjid belum bisa. Tapi sholat ting dalem. Nah, ting dalem pripun carane nggih diukur ngagem kompas. Carane pripun? Ah, aku ra iso walaupun aku duwe HP Android kok ora bisa. Bertanya dengan yang lain yang mempunyai IQ seperti itu, pemikiran seperti itu. Jujur mawon kula dereng nate kok ngompas pakai HP belum pernah. Kebetulan HP-nya juga belum pernah napa jenenge dereng enten aplikasi ini seperti itu. Karena memang belum download. Nek wis download ngono ya tak pas lagi Pak Aziz, engko bar salat tak pas lagi. Bar salat bar ngaji. Karena masalah salat bener-bener kita ngatos-atos masalah kiblat. Nah, salah satu orang yang menyaksikan itu sampai ngeyel, ngeyelnya ngenten. Sampai gini ya, gimana Bib? Sholat itu kan yang penting niate. Wah, ora mboten bener madhep kiblat wis penting kan ademe madhep ngulon dhisik. Wah, nek seperti ini kira-kira menurutnya terus pundi? Tidak pas toh nggih. Nah, nek seperti niate ade salat warung ngetan nah seperti madhep kiblat. Tidak seperti itu. Memang orang awam mengatakan wong Jawa khususnya kiblat iku meh padha karo madhep ngulon. Tapi tidak madhep ngulon karena beda. Madhep ngulon dengan kiblat itu beda. Tapi hampir sama. Beda nggih? Nah, itu sing kedah kita pahami. Berarti ngendi kono kae kulone kono tidak pas, tidak seperti itu. Kadang madhep kulone rono, kadang masih geser ke kanan sedikit. Ngoten mboten kita-kita. Nah, ini ke masalah sholat. Nah, itu pun kiblatnya bukan kok cuma hanya ketika kita akan sholat saja, tapi di waktu kita sholat pun dadanya harus madhep kiblat sampai kita membaca salam. Bahkan kita salam pun ketika kita kok belum sampai salam terakhir, salam kedua, dan sewu, kadang mbah-mbah ini assalamualaikum warahmatullah. Anten mboten sing ngeten iki. Nah, seumpama ngeten iki kira-kira dodone sudah geser dari kiblat belum? Nah, kathah mboten wonten niku. Assalamualaikum, Bro. Nah, ada burine ana kancane mbah-mbah itu. Bro, assalamualaikum mau linting bareng nang cangkruk ya, Bro. Ya. Nah, iki ngeten iki. Nah, itulah namanya nyun sewu. Salam, alhamdulillah Pak Ketua monggo. Monggo Gus, monggo. Gus. Monggo, alhamdulillah. Dia diapunten. Alhamdulillah. Pun salim mangke. Lanjut. Nah, alhamdulillah berarti sampun wonten Pak Aris Kuadrat, ya toh. Pun enten Mas Ai Kuadrat kembarane. Nah, sing rono anu. Alhamdulillah. Muga berkah nggih. Pak Aris Kuadrat muga-muga berkah. Pak Aris kan maknane Aris artinya napa? Sabar. Sabar istimewa. Ning sampean tak ya sabar? Aris sabar. Oh, nggih. Oh, terusaken. Wa dukhulul waqti lan kaping limone manjinge wektu to manjing wektune. Napa? Manjing waktunya. Salat iku nganggo wektu, ora kok sakarepe ya Mbak. Oh, salat zuhur manjinge jam pinten? Cara kiambak rasa tak hitungke jam 12 kirang sakniki jam 12 kirang seprapat sampun wajib. Nah, sholat zuhur 11:30 kok wis sholat zuhur sah mboten? Mboten sah. Kenapa? Karena belum memasuki waktu. Sholat ada batasnya masing-masing. Kemarin sampai ada yang bertanya ke saya, "Sewu Pak Yai, menawi sholat isya kok jam sekawan subuh, sekawan durunge subuh pripun? Sah mboten?" Enten piyantun sholat isya, biasanya sing guyu sok nglampahi biasanya. Enten piyantun sholat isya. Jame jam pinten? Jam sekawan utawi saderengipun subuh. Sebelum manjing subuh. Boleh tidak? Bu? Boleh. Kenapa kok boleh? Karena memang belum habis masa waktunya isya. Nah, waktu isya entek kapan? Ketika wis manjing subuh, nah niku berarti sampun telas waktunya isya. Mbok jenengan aja jam sekawan lah lewat 10 menit, ndak masalah. Yang penting belum memasuki sholat subuh. Zuhur ya seperti itu. Tapi nek saged diusahake ya ampun ngending. Karena hukuman yang paling berat adalah bagi orang yang tahu tentang itu, tentang waktunya sholat, ning le sholat ngendi-ngendi. Contoh zuhure wis ngertos nek zuhure jam 12.45 manjing, tapi le zuhuran ku jam 3 kirang kapan. Utawa melih, oh kadang dituweni ya ngono, jam 2 tak tuweni pun sholat dereng, ngapunten nggih Gus. Ngapunten nggih. Walah lah. Wis lah sik wong mau tak tuweni kados jam semono iki bumbuan-bumbuan mbok ora ngerti kula ya anu. Nek cara kula wau mboten dandang wangsul ki bumbuan do dhuwuran ngono lho, maksudnya kula tak cepet wangsul lah lho kok do dhuwuran iki ya ora apa-apa. Saking sekedhik nggih belajar untuk pripun carane ampun ngantos salate kiambak niku qodho. Ngoten nggih. Pripun carane ampun ngantos salate kiambak kok qodho belajar oh sing wingi nek aku le salat kok gak iso zuhur, sapa ngerti dipeksa jembar longgar enteng ditambah Allah peksa mau aku wis zuhur berarti saiki aku kudu salat asar. Wah wis ngaji nang majelis ngopi noti. Majelis ngopi noti ngaji ngolah pikir lan nata ati. Wah berarti kudu tak tambahi salat. Mon wis zuhur saiki alhamdulillah wis oleh asar. Ngono dari sedikit. Nggih mboten. Seseorang akan ya saya cara bahasane Mas Ai, wong tobat iki ora mungkin langsung grumbyang kaya balik tangan. Nggih napa mboten? Dari sedikit. Ya ndak? Dari sedikit tidak mungkin. Seperti halnya kita akan yang saya naik ke tata rambat. Gitu. Cara wong Jawa naik ting udak-udakan napa langsung tiga? Nggih mboten. Mesti saking saya situ ndak mungkin langsung tiga. Sakit boyoke. Sukune nggih sakit. Kayak bayi mau dari kecil makme kentes-kentes toh. Nah, seperti halnya kita. Yesus pundi saking segede. Sementing tetap berupaya pripun carane menjadi orang yang lebih baik. Ngoten nggih? Mula ayo donga bareng-bareng tak ajari dongane wingi kula ijazah saking Mbah Yai. Allahumma inni as'alukal huda wasyadad. Ya Allah, berikanlah aku petunjuk dan bener kebenaran. Napa? Ya Allah, berilah aku petunjuk dan leres keleresan. Bener kebenaran. Istimewa mboten? Soalnya nyuwun sewu, banyak orang benar tapi belum tentu kebenaran. Nggih mboten? Contoh jenengan ngaos niku bener mboten? Tapi kadang mungguh istri kita, kadang mungguh wong tuane kiambak. Ndelalah wong sampeyan iki tak kon ngopeni nang omah gek arep ana yasinan, nang omah gek gawe kok mah ditinggal ngaji rono. Kebenaran mboten niku? Nah, itu contoh saja. Makanya donga muga-muga dadi wong sing oleh pituduh tur dadi wong sing bener kebenaran. Istimewa mboten nek bener kebenaran? Istimewa. Istimewa. Niku donga sing Mbah Maslah lho. Ini kula pas dinten Kemis Kliwon masalah ijazah saking niku. Allahumma inni as'alukal huda wasyadad. Ya Allah, berikanlah aku petunjuk dan bener kebenaran. Nah, bener kebenaran itu susah. Gini mboten? Contoh banyak. Ya saya jenengan dawuhi garwane jenengan, nduk gawekno kopi. Pun didamelke leres mboten didamelke? Tibake jenengan mboten ngendika, kok piye kok kelegen to iki ki. Tibake jenengan nyuwune sing mboten terlalu manis. Kebenaran mboten? Oh, contoh, meleh-meleh sing nom-nom, gitu. Karo karo yayange, utawa karo apa? Yang nanti kalau datang tolong pakai timor yang warna silver ya. Iya. Wong ceweke njaluke timor no putih malah lek teko nggawa Fortuner. Ah, li bener ora kebeneran. Ning sangat bener malahan. Walah tiba iki bojo calon bojoku iki ngerti ku nek duwe timor putih jebule nggo Fortuner. Kok Fortuner inggih Mas? Nggih. Nggih ning sinten juragane. Ndak masalah sapa ngerti saiki nyekel Fortuner, dek juragane sesuk nyekel Fortuner dhewe. Allahumma amin. Terus ki? Nggih, pokoknya sholatnya harus menunggu waktunya masuk. Mboten kok sakarepe piyambak. Wal ilmu lan kaping aneme ngerti bi fardiyatiha kelawan kafardonane salat niki. Orang sholat ketika akan sholat harus tahu yang namanya syarat. Nah, syarat yang nomor 6 bagi orang yang akan sholat harus tahu kefarduannya sholat. Contoh, oh nek sholat kuwi takbir termasuk fardu, Fatihah kuwi yo termasuk fardu atau rukun, sujud rukuk yo termasuk fardu, maca sholawat, maca sholawat yo termasuk fardu, duduk tahiyat akhir yo termasuk fardu, salam yo termasuk fardu. Nah, itu harus tahu. Menawi jenengan kok mboten mangat tentang kefarduane sholat, berartos sholate mboten pas. Kenapa kok tidak pas? Dikhawatirkan yang nomor 7, wa alla ya'taqidalan yen to ora nekotaken sapa man, ora nekotaken fardhon ing fardu siji, fardu-fardu ming furudiha saking pira-pira fardune salat, ora ditekotaken sunatan ing dadi sunat. Yang nomor 7, bagi orang yang akan sholat tidak boleh meyakini fardu dari beberapa fardu menjadi sunat. Wis ngerti fardu kok kiyambake mempunyai keyakinan nek iki sunat. Contoh, rukuk fardu mboten? Fatihah ya rukun utawa termasuk fardu. Takbiratul ihram ya fardu. Gitu. Fatihah nggih fardu sing bangsa qauli utawa rukun yang bangsa qauli. Rukuk sujud juga termasuk rukun atau fardu sing bangsa fi'li, bangsa penggawe gerakan. Nah, itu yang fardu kok dianggap menjadi aku arep ora usah takbiratul ihram, aku arep ora maca Fatihah, wong Fatihah iku sunat. Seketika kiyambak nyun sewu salate muspro. Kenapa kok muspro? Di sini disebutkan wa alla ya'taqida fardhon min furudiha sunatan. Bagi orang yang akan sholat tidak diperbolehkan mempunyai keyakinan bahwasanya fardu dijadikan sunnah. Paham? Bahasane Pak Aris, you understand. You understand. Waduh, gaya tenan. Wajtinabul mubtilati lan kaping wolune leres. Wajtinabul mubtilati lan kaping wolune ngedoi pira-pira perkara kang batalaken salat. Udah pasti bagi orang yang akan sholat harus menjauhi dari beberapa yang membatalkan sholat. Salah satunya perkara yang membatalkan sholat napa? Batal sholat nonton pinten? Dereng ya? Dereng Pak Aziz? Dereng nggih, berarti habis ini nggih. Wajtinabul mubtilati yang terakhir adalah menjauhi dari beberapa perkara atau menjauhi perkara yang membatalkan sholat. Paham nggih? Nah, perkara yang membatalkan sholat ada berapa? Nanti teng wingking kula aturaken. Salah satunya adalah wau niku berhadas. Kapan sing batalke wudu berarti ya batalke sholat. Paham nggih? Al ahdatsu utawi pira-pira hadas iku athnani ana loro. Endi rupane loro asgharu ka yasgharu ya siji hadas cilik wa akbaru lan kaping pindhone hadas gedhe. Ini lho. Hadas walaupun kemarin sudah ada, hadas terbagi menjadi dua. Yang pertama asghar atau hadas kecil. Yang kedua hadas besar atau akbar. Nah, hadas kecil itu yang bagaimana? Hadas besar yang bagaimana? Di sini disebutkan sak mongso-mongso hadas kuwi ana loro, siji hadas cilik lan ping pindhone hadas gedhe. Fal asgharu utawi kang aran hadas cilik iku ma barang utawa perkara silai ma aujaba kang majibaken apa ma majibaken al wudu'a ing wudu. Hadas kecil adalah sesuatu ataupun barang ataupun perkara yang mewajibkan wudu. Contohnya apa wae, ngentut, senggolan kulit karo wong wedok sing ora mahram dan lain sebagainya. Sing nang kono ana papat nika kita nggih. Nah, niku disebutkan hadas kecil. Nah, hadas kecil marine cara bahasa niki Mbak, oh, iki aku hadas cilik berarti marine hadas cilik diwarai apa? Kudu nganggo wudu. Makanya disebutkan fal azgharu ma aujabal wudu. Hadas kecil adalah hadas ataupun perkara yang mewajibkan wudu. Wal akbaru utawi hadas gedhe iku ma perkara silai ma aujaba kang majibaken apa ma majibaken al ghusla ing adus. Hadas gedhe ya kuwi hadas kang majibaken mandi. Paham nggih? Apa wae? Ah, pun kathah wingi-wingi lah itu kantun nambah gedhe. Nggih. Hadas besar yaitu perkara yang mewajibkan mandi. Nah, salah satunya apa? Kumpul kalih garwane, mengeluarkan air sperma dan lain sebagainya. Atau ngimpi, gitu. Pun komplit ta nggih, wingi tak aturke niki namung kantun masuk mawon. Pun mugi-mugi manfaat barokah. Alhamdulillah pun setunggal jam. Pak Aris istiqomah nggih. Alhamdulillah niki Pak Aris. Pak Asrodin nggih. Alhamdulillah niki warga baru niku berkah iki Mbak niki. Mbok berkah Pak Aris, berkah Pak Asrodin, mugi-mugi ki Mbak tambah semangat. Mas David barang niki berkah Mas David rawuh teng mriki ki Mbak muga-muga tambah semangat. Allahumma amin. Pun wallahu a'lam bishawab. Mugi manfaat barokah fid dunya wal akhirah. Assalamualaikum.